Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu. Gesang ing alam donya menika anggenipun lelana sesarengan, sujarah sesarengan kadang kala boten gampil. Bangun gesang sesarengan nggih boten gampil, merga salah setunggalipun faktor ekonomi ingkang kadang kala adamel cerah sulaya. Sing wong dhuwuran do korupsi, nggo kepentingane dhewe, nggo melanggengkan kekuasaan lan sanes-sanesipun. Sing wong isoran, rakyat cilik mung arep mangan, arep nggo biaya sekolah, arep nggo mriksake kadang kala bingung merga ora ndek dhuwit, arep utang mikir anggone nyaur kepriye ora bisa. Dereng malih mung sak drema lemangan ya saanane, ora bisa ngarani, ora bisa milih. Menika kawontenan ingkang kula panjenengan alami. Yen dilimbang-limbang kadang kala iman kapitadosan utawi gesang agami tanda kutip dirasake ora ana paedahe. Sembayang saben dina kok ya ora metu duwite, ora ngasilake duwit. Neng gereja saben minggu kok ya malah ngentekke duwit. Mila wonten ing situasi-situasi ingkang mekaten kadang kala sacara sadar menapa boten awake dhewe wiwit ninggalke urip agama, ninggalke urip sembayang. Merga nggih kawontenan wis stres, mumet mikir ekonomine keluarga, mikir gawean lan sak panunggalane. Gesang ing alam donya boten namung soal ekonomi kemawon ingkang adamel kula panjenengan raos-raosipun tebih kalian Gusti, kalian gesang rohani. Wonten ing pilihan-pilihan anggenipun nglampahi gesang kadang kala wonten ing manah nggih keraos awrat. Antawisipun tetep dadi wong bener, dadi wong becik, utawa ya dadi wong sing ora bener lan ora becik. Wonten ing pakaryan kadang kala awake dhewe kagodha korupsi cilik-cilikan, golek baten mbuh kuwi awujud barang utawa duit sing bisa migunani kanggo kebutuhaning keluarga. Dereng malih mentalitas zaman. Awake dhewe ing jaman saiki daya juange sansaya lemah, ditambah malih iklim cuaca sing panas. Nah menika adamel anggenipun kula panjenengan bangun miturut dumateng kersaning Allah, nuwuhake tantangan lan pepalang ageng yen kula panjenengan kedah nuruti menapa sing dadi dayaning donya. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Bilih para murid dalem sampun dipijekake, sampun dipilih saking donya lan sanes duwe ing donya. Mila sampun sak pantese yen donya lajeng nyengiti para murid dalem. Nah kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal 11 ayat 18 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, yen kowe disengiti donya, mangertiya yen aku wis disengiti luwih dhisik. Saumpama kowe iku duwe ing donya, mesti kowe ditresnani donya. Nanging rehne kowe dudu duwe ing donya, marga kowe wis dak pilih, dak piji saka ing donya. Kowe disengiti dening donya. Elinga marang sabda kang wis dak pangandikaake, abdi mono ora ngluwihi bandarane. Yen aku dikuya-kuya, kowe ya bakal dikuya-kuya. Yen sabdaku digatekake, kandhamu ya bakal digatekake. Nanging anggone tumindak mangkono mau karana asmaku, awit padha ora mangerti marang kang ngutus aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih para murid bakal disengiti donya. Merga Gusti Yesus piyambak ya wis disengiti donya, dikuya-kuya dening donya lan diprajaya seda dening donya. Lan para murid kaparingan kasantosan anggenipun disengiti dening donya amargi nggih sampun dipijekake, sampun dipilih dening Gusti piyambak saking donya. Dipilih, dipijekake berarti disucikake. Mila wonten ing Gusti Yesus Kristus awake dhewe dadi wong-wong suci, dadi wong-wong sing kudus lumantar lan amargi Gusti Yesus. Anggenipun Gusti mijekake utawi milih menika nggih lumantar sakramen baptis. Bapak Ibu ingkang baptisaken putra-putrinipun rikala bayi menika nggih wujud kados pundi Gusti milih lan mijekake putra-putri Bapak Ibu. Iki anakku, ora mung anake menungsa, ora mung anake bapak lan ibuning, ya anake Gusti Allah. Lumantar sakramen baptis kaangkat dados putra-putraning Allah. Mila sampun sak mestinipun lan sak prayoginipun Bapak Ibu ingkang kagungan putra ndang cepet-cepet anggone baptisake, aja diendhe-endhe, aja ditunda-tunda sok mben nek wis gedhe. Awit kula panjenengan yakin sakramen baptis menika pilihan sing sae, timbalan sing sae tumrap para putra. Iki warisan rohani kanggo para putra. Ampun ngantos terus mikir hak kuwi memaksakan kehendak, kuwi nglanggar hak, mboten. Jenenge anak kuwi tanggung jawabe wong tuwa, hake atas namane ya wong tuwa. Menapa malih durung duwe KTP nggih, dadi durung tertera agamane apa. Kadangkala kan wonten sing nggadhahi pemanggih, kuwi nglanggar hak anak, kuwi memaksakan kehendak lan sanes-sanesipun. Jenenge bab sing apik diparingke dening anak kan nggih wajar jejere wong tuwa. Jenengan nyekolahke neng sekolahan A kok ora neng B, menika lak nggih nek pemanggih kados kala wau nglanggar hake anak, ya anake ben milih dhewe arep sekolah apa ora, arep sekolah neng endi. Menika yen pemanggihe baptis bayi menika nglanggar.
Para murid ugi diparingi pitedah yen ngadepi utawi ngalami panguyaya kados ingkang dipun alami dening Gusti Yesus, jenenge abdi kuwi ora bakal ngluwihi bandarane. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun lelana ing alam donya lan anggenipun asung paseksen menggaing sih kasainan dalem Gusti tansaya panggah lan wantun ngadepi maneka warni pepalang lan panyengiting donya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.